Saudara jadi Pak Violin jadi oke saudara kangen hati dulu Rosdiana kangen hati dulu badan masih di jalur yang sama New Margo Alarat juga Iriwi ayo terakhir ya nanti setelah yang satu ini turun lagi jejer terakhir penghormatan tuan rumah bersama ketuane New Margo Laras ayo Ros Diana lo mlaku judit berutah gelunge Nodi Septi Nodi medhusmu njur pakani kira berok bulet medhus kiri aja dikawar to medhus iki culnong ae mau dikawar violin Nodi violin lin berokmu mubet apa bisa aku nyanding liramu dua ayu kang dadi pepujaanku tolong anak rasa kangen hatiku nganggo asam manis sing tak tunggu kangen iki bisa mari yen sampeyan mas wis kelep namani tambah di macal-macal
tundun digawa wong bangsa timbang urung aluwang golek rondo gedang sawi enake rapat klopo ati iki estune mung kanggo tikus gedang ijo santun diparadeli yen gak percaya belan dodoku iki dodo atoya teli ora emosir ado bambang bali ana ing pinggir pikir roke ketemu aku kok langsung nafsir goak oli tutan kaya kelangan mikir wit kelapa kuwi arane keluku sapa sing ngomong pisikari dipuro dadi pitu sakbanino iso ndak bisa turu kang ngendika sing ora kawatku arang-arang bakar gedang aku gede sampai bareng awakku iki mikiri gedang rata sak tundun digawa mlayu timbang urung aluwang golek sing ngomong empuk wale kodhong sayene aja dimegal-megal Pati iki estune wong kanggo reka gedang ijo sak tundun diparadeli yen ora percaya badan dodo iki anganku ngembara nembus mega ngitung lintang sesulup padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung reketan ing jantung lelungitan lunggungan kang rerambatan amos suara ngrangkut jiwaku tak kirimi layang kitir tak sampir ke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangmu beda hatiku singa tirta saumpama kapan poyo aku bisa gegap lintang rangkul lintangnya rembulan aku sambat kuat ramong tatapan sekat mekat loro kang cengkat ngalah kang tanpa umpama tunggu tumet sing teretuk kanggo nelase lungkong kakatiku Ayo wa tawa. Sing khas putih iki medeni wong. Sing khas putih, topi putih kuwi. Makna panjang iki.
Ilang. Kan balekno sesuai ning gowo. Ilang digondol peniti. Padha ae kene iki ya buta. Septi ilang. Maksudnya buta kon gendeng kuwi lho. Septi digondol peniti. Gowo peniti. Jo. Ya peniti dong. Lah violin bareng nanti kene mong. Ilang pisan. Ku ya ilang pisan. Ilang. Oh, ngono. Digawa priya. Lah Restiana. Ilang pisan. Kok padi bibit. Golek nggo anu masjid jarene, Pak. Lah Resnawati karo Painten. Ilang pisan. Apa Tuwak wis teko syukur aku wis pas kelak kok, Dik. gampang lungguh Wes tak lunggos nyapik. nyadap karo silong cetake tiandap dhewe ya tuwake diombe bebarengan wae padha dipangan iki ambule pancen lumrah yen pinuju ngombe tuwak guyone lakak lakak akeh maremi sana nanging aja lali karo kaluwargane Kaelodek tuwake wis teko. Joma panunggu madhep karo sila. Jandake diadep dhewe-dhewe. Ya toake diombe barengan wae. Padha dipangan iki ambule panjanyata pinuju ngombe tuwak guyune lakak-lakak agawe maremeng sana nanging aja lali marang keluargane. budal esok nandak judi Ya mulai bengi wayah sampit isek durung tangi belanjane wong wadon ora diopeni yen mung wedok kandha mas mesti diameli kaya ngene rasane wong rumah tangga yen wong judi mono mas tarangane agama
dadu yen kalah sirahe ngelung jamaah togel kelakon kaya ngene rasane rumah tangga nyabot nyamin sewu dalan ayo gotong royong bebarengan sak keluargane cintaku hanya kamu masa trit cinta merah abang merah jambu asik rinduku hanya kamu kamu trit rindu hangat hangat kuku Asik. lihat pohon pisang lah kae dek kan grandul kula bila berbuah hanya sekali trit itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi cukup kamu saja kamu saja yang di hati aku tetap setia tetap setia sampai mati cukup kamu saja kamu saja kamu saja kamu saja dan yang di hati aku tetap setia tetap setia sampai mati. Ayo. tambah kangen makanan kita selilir Margolas Nur dipeteng ya krik nah alon-alon ya alon-alon nek si cuku yo berdes wi Retno Paiten nek ngulangi alon-alon Mas apa wis lali sliramu dek
yen ucap dewek langgo terus eling kancane jaman semono ngetulan rame-rame koyok rukun seneng atine mas gelang anteng omah siji sadonet kang tompo kangen iki prasasat ngimpi turung putut tangi rasa kangen nus bisa mari selama bumi ini masih berpenghuni di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi mekarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta mekarlah
rina wengi kapan donya aku bisa geget lintang rengko endahe rembulan geget lintang rengko endahe rembulan aku samar kuwatir lan ngucap sabar sekar mengar ing ora kang sengar ngelak kang tak upama tuku tumetesing tresno kanggo nalasi lungka-lungka ketiga mak monggo niki sampun jaipongan Bapak Asno kali Mas Gandhi Pak Matasim ugi Bang Mat Parianto monggo jaipongan ayo panjang ngendangi ikut saiki ketuane sing ngendang ayo yuk yuk ayo dalu-dalu pamit le Sabtu
Sabtu sore dina malam minggu timbang lungguh dhewe ati merek yen mong kelang-keling pengen ketemu maneng saben dina ingsun tak manting kumpul rika wae ingsun seneng wanita sing selawase mong rika sing tak goleki reno wakti tansah dadi ati sayang kelingan maneng wong sing ayu kuning ingsun wis kadung gendrong lelo ringkok katone mata ayo duduk sanding ingsun rika mumpung ketemu maneh lila nono pamit mulih mesti kula yen titik jodohne maka kalian tuwa sulih wong sing bisa nglateni sirane pancen abot jroning ati menjadi wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen ngamula sakderming lepani mongsa mene antara puji karya harja sapung aja lali asring kirim warta iman mana apane jadi kau wis rene iman beras-beras